Tepuk tangan yang meriah untuk bintang kita Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki dirijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten nggih. Ngeten. Ngeten. Pamriyen apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyon no, Pak tabunge? Hah? Tapi namung guyon. Mah kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi, Dalem. wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngoten nggih, Pak nggih. nggih. Tepuk tangan yang meriah untuk bintang kita Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki dirijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten nggih. Ngeten. Ngeten. Pamriyen apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun? Niki Ngeten. dirijine lak 5. Ngeten. Ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lambegar ngeten. Nggih. Nuduhke iki keagungane Gusti, Nggih. pamunta iki pisah-pisah ngono. Terus akhirnya iki dadi kan ngene. Ngene. Nah, Gayane Pak Dinisir nyekel lho, Pak. ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebiar Budaya Mataraman. Leres. Nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Nggih. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Ketoke sampean lek omong kok salah-salah apa grogi karo aku Pak, ketoke. ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora Niki apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Nggih. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kuangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenan Ayo to, ndi Pak. karo aku? Ayo kowe ngono. ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho, Dek. Pak Cahya pun tadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi
oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi apik-apike wong wedok, Dik. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Ngono lho, Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan apa nduane? Padha ndiko mendukung iki mau Pak Cahyo karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang, piye sayang? Alah-alah lek wis ngono sang sayang. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Jadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabunge. Hah? Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi. Dalem. Wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngoten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane rene sing dawa ya. Ayo. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumarata dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumarata, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, iki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng ngriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo. Ya. Ayo, mumpung sing ngentir nguyuh. Ayo. Mbak Silvi. Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki wisan. Saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Sik to ya Allah. Kok eneng ya wong lanang kaya ngono. Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho, kok tega masyaallah. Biyen ketok apa, saiki ketok apa bapakmu ya Allah delok anakmu sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore pun rawuh mriki. Sampun. Nggih, kok Terus- mung dilo to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten Ah, wis. nggih. Tak ndang ngalih sik engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki Bu Kesi pun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa Bu Kesi niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyo milik umum. Kalau di rumah kagungane Bu Kesi. Nggih. Los. Umpama jenengan iki badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyo los. Kan kula jujer niki Bu Niki Kesi. malah nek kompore niki ngene Nggih, Pak. sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso? Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi nembang napa nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan.
Wis niku tidak berubah, kula pun niku mbok nganti jagat kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyo mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama. Neno Mong sliramu kang dadi telenging ati. suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora nek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Duka? Oh, nggih mikula, lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slenti Ibu Kesi ya. Senengane nakal, randi kuping dislentik. Lah iya. Ana Ngelingono nalika dina wah, cengkoke mirip sinden tutik. Heeh. Nggih. Sliramu. Sliramu natengan diko bareng Mbak. Tresno lahir trusing jan elok tenan. Biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ha iya iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nang
Mbak Silvi Kumalasari Daplang kayu Obnono pangmunge wong ayu sak polah-polahe sak obah-obahe genape. Jarane ngene iki. Nah, mana ya? Ayo. Os. Belum aku. Ayo. Laku, Pak. Sik, saiki tak jagongan dulu ya. Nggih, ngatomik. Ayo, oke. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak, saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo, kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bukesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas
bar niku jenengan saged kondur, Nggih, nggih. Bapak. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok Ya niku Mbak Allah. Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat bapaknya Ndalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar Ngoten biasa. niku. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Ah. Amin. Muga-muga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Loh, raya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ra entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya ape to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas monggo niku, berarti enten pandangan mesti niki. Eh? Eh? Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten, nggih ngoten niku. Ngoten. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak. Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih, nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Non? Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah nggih, nggih. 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 Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk.
rasa Madanggara. Padahal mboten enten elektronnya lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol ngoten. ngoten niku jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra, aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahya kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh. Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku Tenang, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun. Awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto. Yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben mareng lho kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cang. Diiringi. Iringane apa iki iringane api Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Seiringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton malah. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk, nggih. Lenggah mawon Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaane di Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku kudu dijarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro, sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Kok bisa? Pun piye Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Ha piye? Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Tahu lah. Piye Pak Yoyo iki Atus tamu. anake piyambak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen Oh mawon nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen. Lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Tekan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai sok. Matur nggih. sembah nuwun nggih Pak Nggih, nggih. ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng.
sapa